Rahayu. Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan, kasarasan, katentreman ugi karaharjan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Gayuh R Saputra kanthi irah-irahan Topeng Klono Suwandana. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Topeng Klono Suwandana kuwi dituku jarwa ana pengrajin reog. Dudu topeng pesenan. Wujude padha karo topeng-topeng sing wis dadi lan dadi rerenggan ana tembok. Anggone tuku jarwa kena diarani ora sengaja. Dheweke kepeksa tuku topeng kuwi jalaran kedhapuk nari klono ing pentas reog malem purnama. Gelem ora gelem jarwa kudu duwe topeng dhewe tinimbang repot golek silian. Wiwit duwe topeng dhewe kuwi jarwa luwih kerep nari klono tinimbang joget warok kaya biasane. Saiki jarwa wis arang-arang nari sawise diangkat dadi pegawai puskesmas. Topeng Klono Suwandana dipajang ana tembok ruang tamu. Ing kono uga kepajang miniatur reog kang dipigura. Karepe ngono kanggo nambahi endahe sesawangan. Ora mung foto utawa lukisan wae. Jebul bab kuwi nuwuhake perkara anyar antarane jarwa lan Pratiwi calon sisihane. Nalika telpon-telponan liwat video call, Pratiwi weruh ing burine jarwa ana topeng cumantol tembok. Mas, aku wedi nyawang topeng kuwi. Kandhane sinambi meremake mripate. Lah, wedi ngopo? Pokoke wedi, Mas. Topenge medeni. Aku emah besok yen wis rabi ana topeng kuwi. Kuwi topeng sing biasane tak gawe nari. Bentuke ya ngono kuwi kabeh. Dene dipajang ana tembok ya ben katon endah. Jlentrehe jarwa. Usanane jarwa kepeksa ngudhunake topeng klono kuwi saka cantolan. Ana rasa gelo ing atine. Arepa kepriye topeng kasebut wis dadi perangan saka uripe. Wiwit cilik jarwa wis digembleng ana sanggar tari. Jiwa senine wis getih ana awake. Senajan wis ora nari meneh, karepe topeng kasebut bisa disawang saben wektu. Bareng dipikir-pikir, jarwa bisa ngrumangsani yen calon sisihane kuwi wong Yogya kang ora tau weruh kesenian reog. Mula yen weruh topeng klono apa dene barongan reog banjur wedi kuwi ora nggumunake. Dening jarwa
Topeng Klono banjur dipasrahake marang Edi, kancane nari ing sanggar Kaloka. Karepe ngono supaya topeng iku bisa karumat. Jarwo wis nyicil ayem. Ora kepikiran meneh kudu nyimpen ana ngendi topenge kuwi. Dheweke luwih seneng yen topeng Klono iku diupakara Edi tinimbang mung diselehake wae. Wancine Rabi wis tansaya cedhak. Pikirane wis ora menyang topeng Klono meneh. Nanging sesasi sawise Rabi ana kedadian ahing ing omahe Jarwo. Kawiwitan nalika dheweke piket wengi ana puskesmas, Pratiwi kang ana ngomah ijenan krungu swara gumlodak ana ruang tamu. Suarane memper wong nuthuk meja. Banjur kasusul swara kursi digeret. Ing kahanan kang sepi ana tengah wengi, Pratiwi bisane mung meneng wae. Anggone ngempet wedi dibetah-betahake. Swara glodakan kuwi keprungu meneh sesuke. Uga beneri tengah wengi. Dina candhake Pratiwi ganti ngimpi. Rumangsane ruang tamune kebak wong. Ing kono ginelar tontonan reog kang rame banget. Paragane komplit. Jadil-jadil padha jejogetan ngumbar esem. Para warok adu gagah gladen kanuragan. Bujang Kanong anjir walik jempalian ngetutake Klono Swandana kang kiprah adu arep klawan Dadak Merak utawa Singa Barong. Paraga Klono Swandana kuwi ora liya Jarwo. Mas, aku ngimpi kok jenengan nari ana ruang tamu. Rumangsaku rame banget sing nonton. Kandhane Pratiwi sawise tangi. Mung ngimpi wae kok. Paling kangen aku nari yo. Wangsulane Jarwo nggodha sisiane. Tenan Mas, iki kaya nyata. Kaya pas main ana panggung alun-alun kae. Jenengan nyekel pecut kaya arep diseblakake Dadak Merak. Pratiwi keweden. Satemene Pratiwi ora tau gagas impen. Mung wae rehne anggone ngimpi kuwi ana gandeng cenenge karo kedadian sadurunge, dheweke banjur mikir sing rena-rena. Atine nyicil ayem bareng Jarwo kandha yen ngimpine ora ana sambung rapete karo kedadian sadurunge. Kuwi kembange wong turu, Dek. Iki isih wengi. Becike turu meneh. Pangajake Jarwo. Pratiwi wis kadung ora bisa turu. Mripate ketap-ketip nyawang plafon. Dheweke bingung kepriye carane enggal merem. Suwe-suwe krasa ngantuk dhewe. Ing antarane sadar lan ora, lamat-lamat keprungu tabuhan reog. Swara mau langsung sigeg
sawise ana wewujudan topeng klana tumumpang meja. Topeng kasebut memper topenge Jarwo kang dipajang ana tembok rikala dheweke telpon-telponan dhisik kae. Mung bedane ukurane ora padha. Gedene topeng kuwi saukuran wajan, ora obah lan ora polah. Tetep anteng kaya dene barang pajangan. Rupane ora abang kaya padate, nanging ireng jangges kaya pitik cemani. Ora nganti suwe topeng kasebut banjur ilang sakedhepan netra. Pratiwi jebul lagi ngimpi, nanging sesawangan ing ngarep mata kasebut katon cetha. Mas, ana topeng gedhe ing meja. Panggugahe Pratiwi saknalika. Topeng piye? Coba jlentrehno. Jarwo age-age tangi. Antarane ngimpi lan sadar, dumadakan aku weruh topeng kaya sing jenengan pajang kae. Mong ukurane gede banget lan warnane ireng. Ora let suwe banjur ilang. Jarwo meneng sauntara. Katon yen ana kang dipikir. Sanalika dheweke kelingan Edi. Pikirane langsung tumuju marang topeng klana kang nate dipasrahake sawetara sasi kepungkur. Dheweke yakin yen ngimpine Pratiwi kasebut ana gandeng cenenge karo topeng kang digawa Edi. Topengku kae sapa sing gawa? Pitakone Jarwo lumantar telepon. Ora ana, Mas. Isih ana sanggar. Wangsulane Edi. Saiki ana ngendi posisine? Dilebokake kresek, Mas, ning ngisor meja rias. Kresek rupane apa? Ireng, Mas. Ana apa? Kok sajake wigati banget? Edi ganti takon. Iki dina pokoke golekno njur gawanen mulih. Yen bisa esuk iki. Aja dideleh sanggar, apa meneh dilebokake kresek. Sok yen longgar tak critani karo ngopi. Kandhane Jarwo setengah meksa. Jarwo isih tenger-tenger. Atine nelongso. Dheweke ora ngira babar pisan yen topeng kang dipasrahake sanggar malah ora kerumat. Kang gawe ngenese ngati, topeng kasebut ora dipapanake ing panggonan kang murwat. Malah dilebokake kresek banjur diseleh ana ngisor meja. Atine Jarwo banget gelo. Ya kene ora ana wong kang ngregani marang kesenian. Saora-orane yen ora digawe, mestine ora kaya mengkono carane ngrumat. Apa meneh topeng iku isih apik lan pantes umpama digawe pentas. Atine kang isih cuwa banjur dileremake. Dheweke ora bisa nyalahake sapa-sapa. Edi minangka pawongan kang dipasrahi uga ora kena diluputake.
Klebu bojone dhewe kang ora seneng ana topeng klana dipajang ing tembok. Saka pangimpene Pratiwi kuwi banjur diuthak-athik. Mbok menawa rupane topeng klana malih ireng kuwi merga kebuntel kresek kang wernane ireng. Bisa uga topeng kasebut krasa sumuk banjur protes marang sing duwe. Panemune kuwi tinemu nalar yen digathukake karo kandhane Edi. Bab ngimpine Pratiwi kuwi ndadekake atine Jarwa ora jenjem. Anggone ngothak-ngathik pancen ana benere. Nanging werdine impen kang satemene durung dingerteni. Mula Jarwa banjur nemoni Mbah Warna, sesepuhe Warok lan uga wong kang dianggep gurune ing jagate kesenian reog. Topeng kuwi wis nyawiji karo sing nganggo. Aja dipadhakake karo sandangan liyane. Kandhane Mbah Warna. Tegese kados pundi, Mbah? Jarwa miterang. Arepa kepriye? Daya pangaribawane wong kang nari klana kuwi bisa dideleng saka topeng. Obahe wiraga klawan wirasa kuwi katon urip yen nganggo topeng. Kowe nganggo sandangan klana ning ora nganggo topeng, apa bisa diarani klana swandana? Jalaran topeng kuwi sawijining identitas. Nah, mula aja sembrono. Kuwi topeng raja. Papane ana dhuwur. Ya kene kok diselehake ngisor meja. Mbah Warna meneng sedhela. Nyeruput kopi cangkir banjur nyumet rokok mbako lintingan. Gandane cengkeh arum nyegrak irung. Wong diimpeni raja kuwi dudu wong sembarangan lho Le. Mesti wong kang bener-bener kapilih sing bisa diimpeni. Yen sesambungane kok kowe nganti bisa diimpeni raja, tegese topeng kuwi wis nyawiji karo kowe. Kaya dene keris, arepa digawa sapa wae, yen keris kuwi ora cocok karo sing gawa, ya mesti balik menyang sing duwe meneh. Lajeng kula kedah pripun, Mbah? Pitakone Jarwa. Kudune tetep mbok gawa senajan ora digawe nari. Saka pangimpen kuwi satemene ora duwe karep ala kok. Kuwi ngono mung sasmita kepengin nuduhake kahanane sing saiki. Mbah Warna mungkasi sepejagong wengi kuwi. Wekasane topeng klana balik ana omahe Jarwa meneh. Dipajang ana ruang tamu ngrenggani tembok kang kebak pajangan. Pratiwi ora wedi meneh. Atine ayem. Topeng klana kuwi katon gagah merbawani ora ala gegirisi. Jodal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken renaning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.